Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Nugroho piwasih wilasane Gusti ingkang Maha Agung. Hamugi tansah tumedhalan tumantuk kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah Raden Sagung dumadi Lestantun Raharja. Dumateng para sepuh, pini sepuh, para alim, para ulama, para sepuh kasapuan ingkang kinabekten. Dumateng para pangamban-pangamban praja satriya negari ingkang pantes sinudarsana. Dumateng Bapak Wahyan sakeluarga ingkang tansah kula hormati. Dumateng para pamirsa sedaya kakung miwah putri ingkang sinaget ing manah. Hamuraken anggen kula matur. Sumangga kula dherekaken tansah muji syukur kangge wonten Gusti ingkang Maha Agung. Nune nggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kakiyatan saha ombere wedal satembah kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal kanthi pinaringan rahayu wilujeng kalis ing rumita. Amin. Shalawat ugi salam mugi kunjuk wonten priyagung manunggaling jagat nune nggih Allah nune nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya angsal safatipun ing donya lan ing dalahan samangke. Amin amin. Nuwun para pamirsa kakung Semawana Putri. Kula minangka sesulih saking kadang seniman seni warok kreasi satriya budaya. Ingkang sepisan bilih pangepalan seni ingkang paring asma seni tari warok kreasi satriya budaya ingkang mijil saking tlatah Puli Pandak Kalikarung Kalibawang Kabupaten Wonosobo ingkang dipun pandhagyani utawi dipun pangarsani kalian Bapak Ahmad Roybal Manun ing wekdal samangke badhe paring atur panglipur arupi lelagon seni tari warok kuda kepang lan tari kebo biru ugi sak piturutipun. Kula sak kanca teng mriki minangkani nimbali Bapak Wahyan. Ing wekdal punika kagungan hajat ingkang sampun ngitanaken putra nun inggih Dimas Divano Febriansah. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh bekti kalih tiyang sepah lan pinaringan kebagas warasan tuwin migunani kagem nusa lan bangsa. Amin. Salajengipun kula sak kadang nyuwun agunging matur nuwun dhateng Bapak Wahyan sak keluarga ingkang sampun maringi papan palenggahan minggahipun pasugatan. Kejawi punika kula sak kanca saking keluarga seni nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi lampahipun seni warok kreasi satriya budaya mangke saged rahayu wilujeng tinebana saking bapa lan bencana wilujeng Amin. gasar awiwitan ngantos paripurnaning adicara. Amin.
Lajengipun anggen kula sakadang saking kadang seni boten supe ngaturaken matur sembah nuwun dhateng petugas keamanan wonten ing padekahan Kali Karung mriki. Bilih ing wekdal punika sayuk-sayuka sampun kanthi utami anjangkung lampahipun pagelaran seni warok kreasi Satria Budaya sak mangke. Lajengipun anggen kula matur boten saged kathah-kathah Mbak Bilih anggen kula matur kurang titis, kurang tuntas sarta kurang tuntas kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Gegandhengan sedaya sampun samekta ing gati. Pramila tari warok kreasi Satria Budaya samangke kapurwakaken. Minangka sesulih kula ngaturaken sesanti pamaya ing warana sarana hamayu hayuning sasama katur dumateng para tamu lan para rawuh. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Hamir Sani.